nek kula ngadeg ten mriki nyingkur tek jenengan mboten niku. Wong mboten apa. Radi ngilan ke mawon. Oh, majeng. Radi menika ngilan kameranipun wonten mriku. Nah, ora nji wonten mriku. Kula manut panjenengan karena kula termasuk wayang dadi manut dalan. Oh, lha nji. Lha niki wau panjenengan anu ngendika nek nyingkur tek jenengan kok. Anu kayon niki kayon. Oh, lha nggih. Nggih gunungan mboten kok sing kono anggrok niku mboten. Ini kan nesonan mbak. Oh nggih to. Nggih pokoke nek mati ampun sing nesonan. Yeah. Pokoke kudu sing sabaran tur geleman, ngoten nggih. Lho lho. Ampun sing gelem. Gelem ibadah. Oh lah nggih. Dimas. Masda injih Dimas Muhammad nggih. Yusuf Ansor Khairuddin asmanipun kinaryo donga ingkang sampun luar biasa kaparingaken dening tiyang sepuh mugi-mugi dadosa senjoto panjenengan dados anak anung anindito. Amin. Injih menika anak ingkang bangun miturut dateng tiyang sepuh lan bekti dateng pangeran. Amin. Ugi saged milih jodoh ingkang jumbuh kalian sedyaning manah panjenengan. Nanging menika binjang menawi yuswanipun kirang langkung sampun 29 taun. Dene sak menika nembe 9 taun nggih sampun gagas. Oh, menika sing pundi, Pak? Napa? Menika ingkang pundi? Menika basa kula. Oh, lan. Nggih, jenengan aja ngedalang nika ampun mentelenge ngoten to, Dimas. Oh, kula kene. Ayo mbakmu. Piye? Mas Yusuf, jane mbakmu ki sing ngendi to? Aku kok dhewe gak. Kabeh. Ayo, Sendi. Ayo ngaduk saya. Yo cuma ruk kabeh to. Salah siji. Makasih ya. Apa makasih ya? Wis menyakiti hatiku, Pak. Berarti kowe sak suwene iki kowe seneng aku tenan to. Alah. Pede. Alah. Pede kok padha ngene iki ora iso maca isi atimu. Lah kowe ora peka. Peka wae, aku mung meneng. Senengane kok ora. Iki do mbahas sapa ne? Percintaan aku ora melu-melu lho. Monggo, monggo, Mbak. Lah aku malah ngejak kowe. Aku malah ngejak kowe. Ngejak sapa? Kowe iki lho. Aku. Heeh. Lah Mbak, Dek Mega kepiye? Mbok men dijak kanca-kanca. Oh, siap. Sak banjure aku arep matur. Ya, dumateng njenenganipun Bapak Kiai Haji Arif Gunadi SHG MPDI. Ya. Kapurih tindak dateng panggung paring donga tapi tausiah kagem keluarga besar Mbah Warsono lan panyengkuyung lan pendukung Masda dan lain-lain sebagainya. Pokoke nggo sak kru kabeh ya nggo awake dhewe nduk. Lah iya. Nggo kanca-kanca kabeh pokoke kabeh pokoke. Ya. Nggih di aturi sepatus minggah panggung srepeke Mas. Assalamualaikum Masda. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pak Kyai. Ya. Nggih, wilujeng dalu saderengipun. Alhamdulillah. Nggih, matur sembah. Ginanjar wilujeng mboten manggih rubido. Alhamdulillah. Kula mangertosi Dimas Masda kawis tinggal merabu lan merbowo. Alhamdulillah. Nggih. Para-para ingkang sami rawuh kathah sanget Masda. Nggih. Nek kula ngadeg ten mriki nyingkur tek jenengan mboten niku. Wong mboten apa. Radi ngilan ke mawon. Oh, majeng. Radi menika ngilan kameranipun wonten mriku. Nah, ora nji wonten mriku. Kula manut panjenengan karena kula termasuk wayang dadi manut dalan. Oh, lan nji. Lha niki wau panjenengan anu ngendika nek nyingkur tek jenengan kok. Anu kayon niki kayon. Oh, lha nggih. Nggih gunungan mboten kok sing kono anggrok niku mboten. Langsung istighfar kegeeran deh. Istighfar terus kali anu istighfar ngaten niku. Ning batin amin. Nggih. Wong ketingale iki nek cara pitik ngoten wis keketrek memeti ngoten lho. Lah iya. Ngoten niku lah. Lah iya. Ora kena ngenjep lho, Nduk. Ya. Ini kan nesonan kok, Mbak. Oh, nggih to. Nggih. Pokoke nek mati ampun sing nesonan. Ya. Pokoke kudu sing sabaran tur geleman, ngoten niku nggih. Lho lho.
ampun sing gelem. Gelem ibadah, oh, gelem taat kali suami ngeten di Mas. Iya. Langkung saking menika tentu kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dhateng Bapa Karyoto dalu menika tinimbalan estunipun Dimas. Kala wau kula kakersakaken kalian tiyang sepuh panjenengan supados sowan ngaturaken donga. Dina mengaturaken donga. Nggih. Lan donga nalika Bupati Lenggah sampun kula pinangkani. Nggih. Kancing donganipun dereng cetha. Nggih. Ning malah sak mangkeh pun dawi kalian Dimas minggah wonten panggung menika kagiat kaguru kawekasan alias ngoplok ndrodhok ngoten Dimas. Nggih. Kagiat berusang kapirang. Wah, pun nggih. Dados panjenengan niku mentale luar biasa karena mboten nyawang penonton niki kirang langkung 10,000. Niki pun termasuk gegremet sing ngeten niki pun kula pitung. Nggih. Masyaallah. Panjenengan niku magnet yang luar biasa ingkang melestarikan budaya insyaallah lestari budayaku amin. Menika kula kala wau liwat wonten ing Karangmojo mengalir lajeng selo mamprak-mamprak mengilen watu sigar niku nek kromone rak selo mamprak-mamprak nah ngoten niku mboten pareng dibasake nggih. Mengilen niku sampun rapet sampun sami suwung biung mboten wonten sebawane walang alisik nggih dumugi papan menika pindho Malioboro mangke Jawantah. Waduh alhamdulillah napa malih para penonton niki wonten sing ngantek katoke mlotrok mboten krasa sangka antusiasi nggih sangka antusiasipun masyaallah matur sembah nuwun sanget nggih menawi menika saged mlebet wonten ing anu napa nggih salah setunggiling sejarah ingkang luar biasa Dimas matur sembah nuwun sanget tentu kula ngaturaken pangayu bagyo Dimas Masda injih Dimas Muhammad Yusuf Ansor Khairuddin asmanipun kinaryo donga ingkang sampun luar biasa kaparingaken dening tiyang sepuh mugi-mugi dadosa senjoto panjenengan dados anak anung anindito amin injih menika anak ingkang bangun miturut dateng tiyang sepuh lan bekti dateng pangeran amin ugi saged milih jodoh ingkang jumbuh kalian sedyaning manah panjenengan nanging menika binjang menawi yuswanipun kirang langkung sampun 29 taun dene sak menika nembe 9 taun nggih sampun gagas jodoh menika sing pundi napa menika ingkang pundi menika bahasa kula. Oh lan. Nggih, jenengan aja ngedalang nika ampun mentelenge ngoten to Dimas. Kula kinten nek menika salah satu sinden. Oh mboten. Kula pun mboten wantun niki kangge panjenengan anu seliranipun menapa kula mboten mangertos. Ngeten Dimas, dados para tamu ingkang rawuh tumplek blek saking kiblat 45 pancer kedadosan saking para punggawane negeri kala wau bupati rawuh DPR ugi rawuh wonten Pak Eko Rustanto wonten Bu Wiwi niku rek kula wakil ketua DPR Gunung Kidul sing muni wau sinten nggih kimpul kok mudah aku yo ngrumelu kowe. Janipun dalang niku perlu nyiapi watu ten mriku niku 8 napa 9 ngoten kangge sing rada nemen niku lajeng dipun sawat. Niki wau enten. Wonten malih menika Dewan Kebudayaan. Nggih. Wonten Bapak Kardi Sarjana Hukum. Nggih. Lajeng wonten dulur kula Kinasih. Nggih. Nggih dulure panjenengan. Nggih. Mbak Yuwe Masuhini kalian Rama Waluyo Prayoga Dipala menika. Rawuh lenggah wonten mriki mangestoni anggen panjenengan pentas pedalangan dalu menika. Nggih, matur sembah nuwun sanget mugi berkah kagem sedayanipun. Amin. Nggih. Salajengipun kula makili para-para ingkang sami pepakan dher lenggah jajar Pepak Sinarujo wonten papan menika tentu Dimas nderek ndongaaken mugi-mugi panjenengan estu tulus sembodo dipun paringana rahayu anggenipun nglestantunaken warisanipun pujangga lan ulama wali nggih kiai ngeten nggih amin karena ringgit wacucal menika ringgit kedadosan saking Kanjeng Sunan Giri ingkang anggit ngeten mila panjenengan pun leres jenengan niku
termasuk piantun ingkang hebat karena saged ndamel kula mboten tilem sewengi-sewengi deg nyemak nyemak YouTube panjenengan. Nggih, matur sembah nuwun sangat kawigatosanipun. Kula niku nggih guru ngaji ning nggih demen kalian budaya lan kula tresna kalian Dimas Dalang. Matur sembah nuwun. Nah, ingkang paling wigatos nggih kados dawuhipun pangeran wonten ing Al-Qur'an karena ringgit wajud sal menika wejangane para wali panjenengan saged nglajengaken wejanganipun para wali. Amin. Ingkang sae-sae ingkang dipun wejangaken dening para-para ingkang sami rawuh wekasanipun mangke ngedalaken golek murih para pamirsa lan pamriksa menika saged milihi lan nintingi pundi ingkang sae pundi ingkang awon samangkih pinangka kangge sembadaning pangkesangan. Ngeten Dimas. Nggih, matur sembah nuwun sanget ning wayang niku panjenengan mau paring pangandikan menawi wayang menika tinggalanipun para Sunan, para Waliullah. Nanging ing menapa kok enten sing boten sarujuk malah mengatakan wayang itu haram. Oh, ngoten nggih. Lah niku enten riki mboten piantune, kula jak aman mawon. Oh, aman nggih. Kuasa sing kula tapuki, Mas. Terus tangi wangi. Nggih, dados ringgit wacucal menika yen dipun sebat haram menika haramipun saking pundi cobi kula tindih mirsani ingkang rawuh kemawon sami ngagem ageman ingkang sarwa sarwi sae nggih ngagem blangkon gagrak metaraman nggih brukut ngagem surjan dene mlotor ora namung setunggal nggih Bu nggih nggih sanesipun yogi sedaya sae sedaya sindenipun mboten wonten ingkang pating pecotot. Mo mboten. Nggih, mboten wonten sedaya sami sae merakati napa malih dipun tenggani menika Mbak Yukulo pun tenggani Kang Mas Wariso. Alhamdulillah niko setia tuhu kalian panjenengan senajan panjenenganipun nggih dalang mingtekne ra patek payu ngoten. Pak Wariso. Rong lencer tak dongake lare. Lho niki dulur kula. Kula ndongaken panjenengan ling amini sing tenan nggih Dimas. Nggih amin. Donga kula niku lair batos. Nggih. Lan kula niku pun kondang nek donga kabul. Kala mben niku kula pun timbali ngaos wonten acara mantenan. Nggih. Walinipun nyuwun supados kula ndongaaken enggal pinaringan golek ingkang saged tata jalma alias ponang jabang bayi. Nembe kula ndongaaken setunggal wulan sampun lahiran Dimas. Wah. Lah niki rak tegesipun rak anu napa mandi donga kula mula mboten ampun ngantos mboten ngamini ngoten nggih Dimas. Lah wala niku mun siji perkara. Lah niku mboten perkara lho Dimas niku masalah. Dadi masalah kali perkara padha mawon. Lah nggih. Nggih, ingkang baku panjenengan menawi ngaturi lawak kados Mbah Waluyo kados Mbak Yuwe Masuhini pun kula semak terus mboten wonten lafat utawi ukara ingkang nalisir saking kaleresan. Kebak tata krami mahlah menika ngembo dhateng dawuhing Kanjeng Nabi man tawaddu'a rafa'ahullahu wa man takabbara wada'ahullah. Sing sapa wonge duweni watak wantun kang andhap asor, duweni watak wantun kang kebak subasita kados Dimas Muhammad Yusuf Ansor Khairuddin rafa'ahullahu badhe disengkake ngaluhur. Nggih. Kondang kaloka lan mboten gadahi watak takabur angkara budi candala. Allahumma amin. Kula nyuwun para pamriksa sedaya tepuk tangan kangge dalang luar biasa. Nggih, ingkang tepuk tangan mugi-mugi lunas utangipun. Lah. Ingkang mboten tepuk tangan mugi-mugi mboten anyang-anyangen mong ngaten mawon. Nggih, tak melu mawon. Ah, nggih leres nggih. Kan lunas utange. Kula menyimak yang panjenengan badhe midhalaken jejer menika Dimas. Nggih. Tansah marpa maring sukma sinukwaya winahyu ing sepi sinimpen telenging kalbu pambukaning warana darlen liyo playa pengaloyo pindo pesating sumpeno
sumuso ping rasa jati. Sembah nuwun sanget. Nggih mboten kudu sae wong kula sanes dalang mung saking senenge kalih Dimas nyemak saben bengi wonten sing ngantek apal. Ngantos kula browsing wonten internet. Internet. Oh internet. Niku ternyata niku pangkur jaman kala rumiyin anggitanipun Brawijaya ingkang jumeneng kaping 3 Dimas. Nah, yen kula unceki setunggal boko setunggal tentu mangke panjenengan mboten estu mentas niki mangke. Mulane nggih, mila kapan-kapan mawon nggih gentenan kula ditimbali genti jenengan, jenengan kula kula undang wonten nggih kula mriku syukuran. Ngoten to nggih? Matur nuwun. Wah, jenengan niku suwantene jan juos. Nek iki yo nyek nek iki. Weh, kula niku estu lair batok. Nggih, matur nuwun Dimas, matur nuwun sanget. Niki panjenengan sampun ngagem keris ingkang paling sae kula dulu saking mereka menika keris ingkang sinebat Kiai Pantek Kalen. Lho, lha kok saged? Lah nggih. Sebab menika keris dumunungipun saking Kali Ngelipar. Nggih, ngaten nika. Nggih. Nanging mboten sah digagas niku ngliwat iklan mawon ngaten. Sing paling baku panjenengan sampun ngantos kesupen anggenipun sinau wonten ing pawiyatan nembe kelas kalih SMP kemawon sampun kagungan kawruh ingkang kados mekaten mendahe nek panjenengan menika S1 S2 S3 napa malih ngantos S Gosrok niku mah luar biasa. Ngaten nggih, matur sembah nuwun. Ngaten nggih, Dimas sing paling baku donga kula dados tunggal kala wau. Amin. Lan sak mangke murih para pamriksa mboten sepet nyawang kula, pun lajengaken anggenipun kringgit niki taksih kathah para selebriti ingkang mangke badhe pentas. Ngaten nggih? Nggih. Kok linggih rada emosi Dimas? Nggih, kula njur kesengkan arep glegek niki. Oh, nggih. Nggih, sampun ngeten nggih Pak Karni. Matur nuwun sedaya kalepatan. Sukses selalu donya tekan amin. Akhirat. Ampun lali ibadah, ampun lali salate. Amin. Nalika panjenengan nembe ngringgit, ampun ngantos kesupen ngemotaken para poeng rengkeng rasuk agami supados nggadahi moderasi beragama. Amin. Toleransi satu dengan yang lain setunggal nomor kalih ingkang rasuk agami supados konsisten dengan keberagamaannya. Nek Islam ya do nglakoni ibadah salat imang wektu sak lajengipun. Kristen Katolik dateng gereja ing wancinipun, Hindu dateng pura, lajeng Buddha dateng vihara, lajeng Konghucu dateng kelenteng. Ngaten menika dipunemotaken sebab panjenengan kudu nggawa misi kebaikan kemuliaan. Tepuk tangan untuk kita semua. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Datang Bapak Agus bebek sukses selalu. Warahmatullahi wabarakatuh. Eh, matur sembah nuwun sangat yo. Dumateng panjenenganipun Bapak Kiai Haji Bapak Arif Gunadi awit seserepanipun lan donga pangestunipun lan sedaya suportipun amin. Mugi-mugi saged menambah sangsaya berkembang ya dumateng kula lan sak rombongan pokoke sedaya kemawon lan mugi-mugi berkah kagem sedayanipun amin. Ayo nduk ngedheke waranggana. Oh iya. Karo ngenalke yoga-yoga ya. Iki ana pamundutan saka penjane Mbah Warni Legondo nyuwun lagu Gelang Alit. Oh iya. Mengawan wis nggo cekson iki. Jackson bubar gasik merga udan deres nduk. Iya. Ning alhamdulillah mendatangkan berkah. Iya. Matur nuwun. Amin. Iya. Nyuwun Gelang Alit. Iya, sawerane. Sawerane alhamdulillah ana 100.000. Oh iya. Kena nggo nyate ning gene dinem. Iya. Ya iki mau pamundutan podhang kuning saka panjenengane saka keluarga. Oh saka Mbah Tami Selang. Iya. Dhisik dhewe dipinangani. Heeh, dhisik dipinangani. Iya. Ki sing ahli permanukan iki ana Mbak Niken. Iya.
Ya mbak ini kan Jumeneng ada ke depan ya ya kita tampilkan ya ngisor apa duur? Duur anu ngisor kerasa anaknya ngisor kok ya le nyoteng ini loh tegasnya ini sok tau sok tau ya. Pripon. Mboten pripon-pripon. Kok mboten pripon. Iya, kae anu bawa apa jenenge pedang kuning kan jenenge niku sing ahli permanukan. Kok iso? Nek langke jenenge ku olah-olah bab kamanukan engko. Anu pinter. Napa kon tau diolah? Non ngerti. Ora ngerti mawon kok. Jenenge niku teng internet pun kondang kawan lan. Internet njenengan napa sok golek iling kula? YouTube internet niku kondang mbak Nikenesia. Iya. Ya, ya, ya. Nadyan, ya. Nadyan wujud temong paksi. Ya, nadyan wujud temong manuk. Ya. Dan mung manuk ning iso naleni katresnan. Iya. Manuk apa kuwi? Podang kuning lho. Alos manis tur mrak. Ati. Suarane apik. Ya Mas ya rada pilek sithik. Bar meriang iki. Lah iya. Wis suwe. Wis suwe kan kula. La. Na. Goleki si podang kuning mah ya ngopo orang aku yang mengpah kurungan enggak ya iya kok wah ki ngopo orang apa-apa aku yang ngomong pah ya ipa bunga inga tiku Narasane semono. Aku nirokke anu ki lho cangkem kuwi tak padak karo genter. Tung ngum padakan. Nyanding. Nyanding bisa dadi tombo. Pipis truk pes truk ya iso awan nengo mawe serak rasan keluyuran anggolei sing tak sayang so
Ini kan dua. Iya. Ya, kayak ngaduk kowe iki. Dolanan HP wae. Lupakan ngaduk ta ya. Wong ngaduk ngono. Aku golek kanca ya, Mas Dar. Ya ora apa-apa golek kanca. Endi sing semene akeh arep nggo ngopo ta? Hah? Semene akeh arep nggo ngopo? Jare nggo kanca. Oh iya. Wah, patak gundulmu. Ya. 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 Nak gelem dhewe ora? Lah iya. Lah iya. Lah iya. Lah iya. Iya. Golek kanca ya?
Arepmu. Nggih. Ayo Mbak Elisa. Mbak Elisa. Ayo Mbakmu. Ayo Mbakmu. Piye? Mas Yusuf. Jane Mbakmu ki sing ngendi to? Aku padhe mega. Kabeh. Ayo Sendi. Ayo ngaduk sayang. Yo maruk kabeh to. Eh? Salah siji. Nek ora wis ngaduk kok. Ya teke. Eh? Teke. Lah aku nang kene wae ora tekan. Ya. Ya. Kisah nyata lho. Nyatakno dhewe. Makasih ya. Ngopo makasih ya. Wis menyakiti hatiku kok. Berarti gue sak suwene iki gue seneng aku tenan to. Alah. Pede. Alah. Pede. Padha kene iki ora iso maca isi atimu. Lah kowe ora peka. Peka wae, aku meng meneng. Senengane kok. Iki do mbahas sapa ne? Percintaan aku ora melu-melu lho. Monggo, monggo, Mbak. Lah aku malah ngejak kowe. Aku malah ngejak kowe. Ngejak sapa? Kowe iki lho. Aku. Heeh. Lah Mbak, Dek Mega kepiye? Mbok men dijak kanca-kanca. Oh siap, aku ada perkara Mas Gimpel lah ya. Ya. Ngangkring ya Mas, ngangkring nggak? Ya, ngangkring nggak, nggak neng kandang pitik kono ngangkring dua. Ya. Ya jodoh padu neng kene neh. Sopo tau sing padu gimba? Genah ke? Oh genah ke? Iya. Iya nasi, iya nasi yang tasya nyar. Tasya siapa? Eh, sing kandang gue, Pak Ulis gue. Sing ngatur gue ibu Jure. Pesen siji dikirane gratis, mbasan barangnya teko iki ngarani semene Mas regane. Wis ora sida. Lah iya. Iya. Iki mau nggih, apa jenenge? Ngenteni sik. Nggih. Ngenteni sapa jane? Hah? Ngenteni sapa? Kowe wong loro. Ogah nek wong loro ora iso, salah siji. Ya iki wae. Oh. Nggih mboten apa-apa sih. Nggih. Aku yo selalu 3S sok. Apa? Apa sadar diri, sadarai, sadar posisi. Oh. Dan apa kurang cetro aku? Enggak. Enggak tak belen. Beleni kuwi sing abang-abang kuwi kelong. Mah. Piye ta? Ya wis, iki to mongke. Nah. Weh, ketut. Kuwi dua abang. Abang kok cet cemplungno ning goncet mengko abang. Ora iso. Iso wae. Yo bawa ngenteni. Lagu wajib. Yo. Lagu tenangan. Sepinten, Mas? Sementen. Sepiro? Sementen. Cilik men. Yo ora ngenten. Ya. Apa? Truk. Pedro. Ya. Sapa ta niki? Mpun lah cintane kok. Salah kangen suaramu aku. Yo. Tak tunggu. Audisi audisi. Seliramu. Rawong. Tunggu lho Mas. Ngenteni sapa? Ya sapa-sapa kuwi sik gun dinteni. Aku tak milih Mas Kimpul wae nah. Ya. Kafok ra kowe. Ya milih apa? Kafok. Maruk kowe saiki. Iya. Kafok. Padake njopo ra enak. 150 mening. Wes ngono durung Kimpul. Pak leres. Eh Kimpul kuwi anake 5 apa piye to pak-pake? Oh Mas Kimpul ki pun nikah to? Weh. Mpun. Wes salah wes ora dereng-dereng kowe. Walah tak kira ki sik Joko jebule kok wis rapi. Ping telu. Dadi yo maruk men to Mas jenengan ki. Limone kowe cah loro kowe. Wah aku ora sida. Aku ya nasido nih, penak dewe ra resiko. Dewe ya. Iya. Heeh.
wes gitu dilanjut ke. Ya. Wah. Tangis kang kebak tetangan. Yo. Apa ora? Damar. Mas Kimpul. Mboten. Pun mboten napa-napa kok ora meneng wae. Alah. Ora sok kaya ngono wae iki. Apa Mbah Tasi? Pun. Iki jagoku ki nek cirikase dhewe-dhewe. Iki sing gender ki blante. Iya, terus. Kuwi critane iki adol wedhus 1.300.000. Terus nang karo sing arep tuku dinyang 800. Ya kuwi sing marai sapa? Hah? Sing marai sapa? Lha pengalaman iku lho. Oh. Ngelebati ya. Lah iya. Piye? Kimpul kae. Kae ngefan banget karo Mbak Saras. Mbak Saras. Pendak-pendak Mbak Saras wis jipo HP anu kimpul juga ya ampun aku ikut. Pin ngopo, Mas? Lah yo ngertine kae arep moto kono ning mongko mbales WA arep. Karo arep ngecek kene iki nek sinyal apa ora. Mergo tan kuwi iki ana tower. Tower iki nek bedane, aku yo di tower jane. Bedane nek towere tan kuwi iki kontrake 10 tahun. Nek kok anu towermu, nek towerku ki ya kira-kira tangi turu tekan arep adus. Kowe kuwi kasunyatan kowe. Lah iya. Loh dilanjutke. Iya. Mung slirema. Kang da Sayyidina Muhammad. Amin. Nika sampun bawane Mas. Nggih. Dilanjutke mboten? Iya dong, kamu. Ya. Iya. Ya aku tak gir, aku tak senggak wae. Iya. Ora dianggep kok. Ya jenesu ta, Dik. Mboten, Mbak, mboten aku wong ora nesunan kok, santai. Bojomu lho sing ngono iki. Bojomu iki sinten ta, Mbok? Ya ampun ngoten niku. Lah ya tenan ta? Ya mboten. Oh, mboten ta? Mbak El, aja ngono ndak bombong kowe. Oh, ndak bombong. Pun mboten lha napa? Pun ketenangan. Pun ketenangan ora sida. Pun ketenangan. Aku nganteni ta kamu kaya nganteni mondeni wayu sejim maten sasamepan jeroneng kamu jamu bagus papujan. Terima kasih.
suarane Senen kabeh. Senen wis masuk. Iya. Lah kok Senen wis masuk, nek Minggu rak ora masuk. Ora buktine aku mau ora masuk. Hah? Aku mau ora masuk Senen. Padha, aku ya ora ijin aku mau mengesuk ki ketesuk repot. Repot ngopo? Mikirin cewek. Iya. Repot anu ki lho. Apa? Mikirin Mbak Elisa. Heeh, ora. Iya. Lho, ketok aku meneh to. Wah, aja ngono. Yo. Kledang kledang kae teko tanyo sampun katur Mas. Sampun Mas. Ini bagian. Nggih. Matur sembah nuwun nggih. Heeh. Kok siji iki piye? Kok siji ta? Loh sik to. Oh. Dipun sik. Iya. Atoh e. Kamu itu loh. Oh iya. Ya aku mah enggak dianggap enggak apa-apa. Aku mah enggak penting. Kamu juga. Heeh. Ngono ora. Cie. Wong ki dadi wong ki adil ngono loh. Tambahi ra iki. Hah? Tambahi ra. Wes iki dit dhewe. Oh iya. Wis engko wae ting. Oh engko wae. Ndak. Iki iki. Suwun nggih, Mas. Ya. Matur nuwun. Heeh, ana apa neh iki ya? Lambuh. Nggih, ana tak wacane. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saking sugine kelegung nyuwun gending bajing loncat kalian bandul kunci. Ya, heeh. Lah iya, engko dipinangani. Heeh, ya. Ini masih hampir aja gitu. Lampu. Wow, agak jam songo kok tuh. Lazio. Oh, podang kuning wes, podang kuning wes. Ya. Bagai ini kok ya pengangkatku liburan kita kan setengah telu. Ya. Tanjep kayon jam 6 besok. Ya. Ora apa-apa. Ya. Assalamualaikum Bu RBB. Waalaikumsalam. Kulo cipta klegung nyuwun lagu gelang kalung kalian gubuk asmara. Buat muda-mudi selamat menikmati. Oh iya, ya. Terus iki ana request saka Hong Kong. Ya. Saka Bu Supriyatun. Apa kuwi? Tetes sing tresna. Ya, sing nyanyi Ki Elisa. Mbak Elisa. Ya, kon ngadeg. Ya, ngadeg neh mbokmu. Ya. Oh tak aku ngomong ngono kok mentelenge melirik lho. Gak ora. Iya. Kok ya ora mau-mau iki ngopo? Hah? Ora mau-mau iki ngopo? Aku senengane ngrekasake wong gerang. Iya. Ya yo. Jumeneng ah. Dua-duanya, Mas. Siji wae. Eh ya wong ngene. Menungso ki sarwa-sarwi kekirangan. Lah iya. Yo 11 iki kabeh apa piye? Aku ki saiki rada cubriya karo sapa? Karo penggirangku ku lho, Pak Jadi ku lho. Lah pripun to? Pak Jadi menapa? Aku ki anu, kuse to menung apa iki? Ora cerita tenanan e. Kok sajak Pak Jadi ki saiki lirak-lirik karo Mbah Kutrinil ya. Wis sapa-sapa karo di. Sing gampang diapusi kok. Apa nek iki gampang wong karo aku kowe ngayel. Aku digalaki ya. Ampun seneng apusi ne. Sinten? Aku Pak. Aku Pak Darji. Ampun ngapusi nggih, Pak. Guys, karo yo tatas sing tresno. Langsung mawon. Langsung aja. Yo. Saking kulon apa saking mriki? Manut. Saking mriki riyen. Iya. Mriko. Nggih. Mriko. Iya. Yo. Setelah esuk. Yo. Iya, Mas.
Sekolah kula. Blek ora. Iki kok ora rebutan no. Kowe apa aku ngono. Eh jodoh rebutan aku nek. Iya. Ah. Yo. Yen sinawa Mas. Ya bener. Ya. Wah, suaramu yo apik lho. Mbok ra ngece. Eh, lah insyaallah. Aku ki lahir batin wonge yo masuk. Aku lahir batin ngalem suaramu apik. Ya, mergo yo apik tenan. Ya. Cuman ora dadi kecemburuan, mega suarane yo apik. Jur nyaut mik. Are piye-piye monggo aku iso apa to? Maaf lho Dik, maaf lho Dik. Mas Dalang sing anu. Mboten napa-napa Mbak, aku iki ora nangis to, Pak. Aku iki full senyum lho. Hihi, iki mau guyu kok. Ora nangis. Do nangis. Truk. Pe truk. Iya. Lanjutke. Tresno iki ana mantan saya suwe saya tahu tresno watanku wirangin dani mergo aku wong ora duwe you
nyauri kepiye? Iya lho, Mas. Iya. Mas wae nek sayang kok ndak ra anu. Ora penak ro sapa? Ya ndak nganu ngono. Oh ya wis, ya. Heeh. Ana apa neh? Ana gubuk semara. Iya. Gubuk asmara. Iki aku kepengen ngunggahke seseorang. Lah sapa? Mbah bingung iki ya. Lah ya tak kon fragmen ketoprakan. Ya. Lah sapa? Wis mbah mengko nek gara-gara wae dipikir. Ya. Ana gubuk asmara. Iki limbukane ya rasah suwe-suwe. Ya. Lah ya. Sing penting lakon. Ya. Lakon iki Pandhawa kumpul sing jumbuh karo kumpuling para keluarga besar Mbah Warsono. Muga-muga berkah nganggo kabeh-kabeh nduk. Amin. Gubeng asmara ana Mbak Ahih. Oh iya. Kon jumeneng, jumeneng. Iya. Iya. Iki ora mung sedengan nek iki kan masuk tenan. Cih, Mas. Nggih. Jumeneng. Kula niku ndredeg, Cih. Ndredeg sebab e? Lah dalange bagus. Wah, ngece nek kowe ngono kuwi. Iya. Weh. Aja apa menimbulkan perpaduan. Nek ning dhuwur panggung niku milik bersama. Oh la iya. La iya. Ya kena. Asalnya dari mana njenengan to? Kula saking Karangmojo, Mas Dalan. Karangmojo. Ora sapa sik no. Yo nek iso ki ngebehi. Ya, nying. Anjing. Nying nying anjing kar. Nyingkar nyingku. Yo sing mau sambat sebut ngeleh iki sego teko. Ya. Alemay. Lagu tata sing tresno mau tak anu sumanggake kanggo kanca-kanca forjin nduk ya sing lagi ngayahi kewajiban bengi iki heeh ya matur nuwun ya ya ling ling sem yen ke mu tresno tulus nadyan neng kupokas lor ya arep banter apa arep rindik ya kira-kira ada nikulan niku dedek kok ya mergo ya kuwi mau ya padha kowe ya ayu wae. Yen yo yen liwat tak kok yen lingan kupokae biyen tak gumeren nek cekak gebak tulisan kena ambil kandang Oh,
Yeah. Wah, jeneng kok sikil lo kaya kalender ngono. Kaya kalender putih. Ya. Yeah. Mbok yakin. Ya. Engko nek ning mburi wae. Mak keti kacengelmu. Enggak no kae. Nggak yang ngono. Oke, manusia sendok kan hadir. Ya. Diaturi munggah panggung. Ya. Dianu apa serampat apa? Ya. Serampat apa-apa. Ya. Tiganya, ya. Tiga orang sekalian, ya. Ya. Hei, luar biasa semangat jogete niki enten rezeki. Nggih, matur sembah nuwun. Iki agem Pak ini. Matur sembah nuwun aja. Semangatnya luar biasa. Nggih. Nggih. Bar niki jeng teng jalan kapas nggih. Basik. Lah nggih. Nggih matur nuwun. Matur nuwun. Ya, semangatnya luar biasa tenan. Iya. Ngene iki ya apa membuat gayeng, Nduk? Oh, lah iya. Heeh. Iya. Ayo. Ya wis jam 12. Ya ora apa-apa. Jam 12 kurang jane. Heeh, gandeng. Kon limbukane tekan jam 1. Siap. Ya, merdeka. Lah iya. Ayo Mbak Saras ngedek. Nah ini ora rata dicelong-celong kono kene kono kono. Iya. Los. Iya Mbak Sarah aja aja meneng. Iya. Yeah.
Wah, apik to. Spote yo ngene iki. Mas Kimpol e. Kendanganmu malam ini kok rodok piye ngono to, Mas? Aku arep nyenggahi ra iso. Lah ra benake iket to. Iki wabil khusus. Kenapa kamu kenapa? Ngefan. Kowe mau lho nek sampean nyekel HP terus nggayang. Kowe piye? Kok aku ora gateke ya? Anggere nek jenengan njupuk HP ngono wis gedhoh lho ngono. Ndak kesurjan ndak. Apa aku sik kurang peka? Heeh. Iya. Monggo jan-jane ngecek sinyal karo bales iki. Ah, jan-jane. Sing ngendang klentruk. Lah kok iki yo ngendang to, Mas? Heeh. Ya, rasa iren to. Ya. Pripun iki, Mas? Iki anu Grajakan Banyuwangi pamulutane. Heh. Iki anu njuk ngapur karo Pak Kos aja aku ya. Pak Kos lah kula kudu pakare kok. Ya ro baliken ya. Iki anu sik. Endi tangke pamundutan nggih? Bajing loncat. Ya. Bajing loncat. Ya gara. Iya, Mas. Ya. Iso. Yo. Langsung ana. Langsung aja.
sih. Iya. Neh ra. Iya. Iki si anu sing takon anu ngadeg iki. Anu sapa jenenge? Iki wong apa pokoke kanca-kanca tan ngene iki tak ngono ngadeg salah siji. Sampeyan mau request apa Pak Wit? Bacaan Boyowangi jenengan lho. Yang jenengan kuwi Yohan. Padha wae. Lali mbok catetane minggat nanti. Ya, ana apa neh? Isih oke nduk jane. Ya iya. Eh, ditomongke iki. Bandul kunci ya ana. Oh iya. Iki sing tulisane kueh iki mau. Ya. Kayung Yun. Ya. Wis ana Mbak Yanti karo Mbak Anggi. Ya. Yo Mbak Anggi wae. Heeh. Ya. Anu wae. Iki ngopo? Ya imbang ana katresnanku, Mbak. Rung apal? Ya anu wae apa ana diganti? Ya. Lah iya. Dadi ati wae, ya. Kanggo meneng. Heeh, nggo nurahke engko gara-gara. Ya. Lah iya kok. Heeh, ya. Kowe Pak Jaji iki yo yo apa wira swara unik kuwi mau. Lah iya. Sinden apa-apa digawani. Aku arek anu sapa ya? Ya, ya. Ya. Napa niki? Dadi hati langsung aja. Ya. Nong. Iki awake dhewe kudu konsisten. Boleh ya, kudu digayengke tenan. Heeh, ya. Gendeng wis ini ya. Tur ndak engko nek goro-goro ndak ora enak lelagon. Diwet-iwet lagunane ya.
ayo neruske lakon dhisik nduk yo sakurunge neruske lakon ayo ndedonga marang ngersaning Gusti sakurunge ndedonga aku tak ngresiki dhuwit sik menora nyrimpeti lah iya ndedonga marang ngersaning Gusti ndongake para pundhen dalang nduk yo khususon ilarohi Kanjeng Sunan Kalijaga wa ilarohi Ki Seno Nugroho wa ilarohi para pundhen dalang sak Nuswantara Al-Fatihah. Yo, ayo nduk terus ngelakon. Yo. Ayo terus ngelakon, Nduk. Ayo tak dirake. Kandane kang sakar gadung mewah kembang-kembang menara kang esma arum winor lan yata-yatan kadhe kusuma mangambar ambar wara kukusing tupaku melon galon kadhe kusuma lir meka membo batara aja turu sore kaki ana dewa kang langcaket nyangkeng bakara kencanane isine donga tatu hola sandang kelawan pangan wong melek sabar narimo niku bagianipun kau semanjing putupi sanggar sanggarup kena gantiong kucapo sang Prabu Susarmo nalindrik tegarto ngawi sang jaring perawat diobolo wonten ing parapatan negari ngastinmu